critane Simbah Kakung, Mbah Reso Sentika Suwargi, tumekaning sprene ora bisa tak lalekake. Awit critane banget nrenyuhake. Senadyan critane kuwi cerita misteri kang biasane akeh bab-bab sing aeng lan medeni. Wektu jaman Narayanane, Mbah Sura Sentika seneng nenepi ing guwa-guwa keramat lan pasareyane para leluhur kang keramat. Yen nenepi nganti pirang-pirang dina. Nganti Simbah Putri kerep kesepen ana ngomah dhewe. Maklum, senadyan isih manten anyar, kesenengane Mbah Sura Sentika nenepi mau ora suda, malah saya manekung. Sing kok goleki apa to, Kang? Yen kepengin sugih, aku wis trima urip kaya ngene. Lah yen kepengin dadi wong pangkat, aku uga ora ngarep-arep. Awit biasane wong kang dadi sugih lan pangkate dhuwur kuwi akeh laline. Merga karep lan pepinginane saya mundhak akeh. Mengkono ngendikane Simbah Putri. Nalika jaman nome, Simbah Putri kuwi ayu banget. Kuning pangkulitane lan wowok pawakane. Minangka kembangi desa Sekardadi, akeh nom-noman sing ngesir. Nanging sing bejo, sing bisa mboyong kembang desa Sekardadi mau, ya mung Simbah Sura Sentika, kang duk timure asma Sunardi iku. Anggonku seneng nenepi kuwi, ora kok pengin sugih bondo bandu, apa dini duwe pangkat dhuwur. Neng, kanggo masuh jiwa gembleng raga amrih ora gampang sulap gebyarin donya wangsulane Mbah Sura Sentika. Nanging Kang, kowe banjur nglalekake kalumrahane wong sing bebojoan. Aku bojomu iki ora kok urusi bareng Kakang seneng nenepi kaya ngono kuwi. Aku dadi wong wadon rak ya kepengin tansah tinunggon bojo to, Kang. Ora mung kerep ditinggal lunga wae. Apuranen tumindakku. Yen kuwi kok anggap luput. Ndak jaluk kuwi sing sabar ya. Lan aja duwe pikiran sing neko-neko. Enten ana nganti entek sasi iki, aku bakal mungkasi anggonku nenepi. Dikandani ngono, Simbah Putri banjur meneng. Ora kakeyan gunem maneh. Malah angger Simbah Kakung arep mangkat nenepi, diuntapake nganti tekan regol. Ora diperenguti, utawa etok-etok ora krungu yen dipamiti kaya diemben. Ing sawijining guwa kang singup, ing perenging gunung kang rumpil, lawangi guwa mung ciut, sing mlebune kudu sarana mbrangkang. Miturut critane, guwa kuwi mbiyen pertapane Joko Tingkir. Nalika kasebratake dening Sultan Demak, sawise mateni Dadung Awuk. Ya ing kono kuwi Joko Tingkir antuk wahyu kraton sing wusana jumeneng sultan ing Pajang ajit juluk Sultan Hadiwijaya. Bareng Kasultanan Demak ilang kuncarane lan sak surute Sultan Trenggono. Bengi iku sawise salat isya Mbah Sura Sentika banjur manekung pujo madhep mengulon. Ngenengake cipta
nglurupi babahan Hawa Sanga. Kira-kira tengah wengi dumadakan ana cahya manter sak sodo lanang. Terus mak jelek ana wewujudan bocah lanang bajang ngadeg ing ngarepe. Eh pawongan, kok gede temen tekadmu kanggo nggayuh kasampurnan? Yen gegayuhanmu wis bisa kasembadan, apa kowe kecunggah ngadepi tantangane urip? Ujare bocah bajang karo terus lungguh ing watu kumaloso. Mbah Surasentika ora wangsulan. Yen wis nindakake tapa brata, bebasan dikletak macan gembong ora bakal krasa. Sawernaning swara ora bakal keprungu. Bocah bajang mau dumadakan mencolot terus ndeprok ing sandinge. Nuli ngoyok-hoyok sing lagi topo broto. He pawongan, ing jagat iki isine mung rong perkara sing sarwa kosok balen. Ana bungah, ana susah, ana padang, ana peteng, ana ala, ana becik. Yen sing kok luru kabecikan utawa kautaman, kowe ateges ngadepi mungsuh gedhe. Ya mungsuh saka awakmu kang arupa hawa nepsu. Lah yen mungsuh saka njaba becik sing agal lan sing alus, aku iki bocah sing kleyang kabur kanginan. Lahir saka gua garbane wong wadon sing ketula-tula. Sing ditinggal pria ora tanggung jawab. Bareng aku lahir ing alam donya, malah aku disiksa nganti tetaunan, kanthi sarana dicepitake ing uwit gedhe. Nganti aku dadi bajang kaya ngene. Nalika biyungku tak luru, nalika aku bisa uwal saka paseksan mau, jebul wis mati sawetara suwe jalaran ngenes. Dene bapakku isih durung tak temokake. Mula yen gelem ndak aku bapakku, aku ketrima banget. Guneme bocah bajang mau saya memelas. Kang Wusana ngutahake tangis kang keloro-loro. Ora wurung Mbah Surasentika runtuh welase. Kepeksa ngudari topo bratane. Bocah bajang mau banjur dirangkul kenceng. Ditangisi. Ana niat kepengin mupu bocah bajang mau. Sapa ngerti, banjur gelis duwe momongan. Senadyan akeh uwong sing ngarani, gene yo akeh bocah-bocah sing ora cacat. Lah kok mupu bocah bajang leyang kabur kanginan? Nanging Mbah Surasentika lan sisiane ora lara atine. Malah katresnane marang anake pupon mau saya kasok. Mbah Surasentika kelingan karo critane Sumantri nalika ngenger Sang Arjuna Sasabrahu ing Maespati sing kerep tetulung Sumantri nganti bisa muter Taman Sriwedari sajrone sewengi. Sukrasana adine sing buta bajang wujute ora pokro, ora patiyo disengguh. Senadyan Sukrasrana tansah disiyo-siyo kakange Yosi Sumantri iku, nanging ora loro ati. Asih tresnane ora bisa luntur dening mangsa lan wolak-wali ing kahanan. Ya Sukrasrana mau kang jalari Sumantri dadi wong mulya. Saengga sinengkake ing aluhur dadi patih ing Maespati ajejuluk juluk Patih Suwanda. Diajab bocah bajang sing diwenehi jeneng temon mau uga bisa nggawa mulyane sak kulawarga. Napak tilas lelakone Sukasrana. Pangajabe Mbah Surasentika pancen kelakon. Temon tetelo bocah sing ngerjekene.
Mbah Surasentika sing tani utun kuwi rejekine saya agung. Panenan tegal sawahe saya akeh. Sehingga bisa ngedekake omah loji magrong-magrong kang pepak karo isen-isene. Senadyan wis dadi wong sugih nanging ora banjur salin sloga. Tetep seneng tetulung marang liyane. Aweh sandangan marang sing kewudan. Aweh teken marang sing kelunyon. Lan aweh payung wong sing kudanan. Bareng anggone omah-omah oleh 5 tahun lagi keparingan momongan lanang. Dijenengake Jarot. Nanging sebab panggah diujo dening biunge ya Mbah Putri kang jalari Jarot dadi bocah ugungan. Yen jejaluk sak dek sak nyet. Yen ora dituruti penjaluke ngamuk. Karo wong sio-sio. Apa maneh yen karo temon. Temon sing ngalahi kuwi kerep diajar tanpa sebab. Angger temon dibelani Mbah Kakung, Mbah Putri malah nesu. Tresnamu marang temon sing keluweh-luweh kuwi, marakne Jarot meri, Pak. Kerep Mbah Putri ngrenengi Mbah Kakung. Aku dadi wong tuwa ki ora nate mbedak-bedakake utawa pilih sih marang anak. Mbuh kuwi anakku dhewe apa anak pupon? Kabeh tak tersenani. Dadi aja kleru tampa. Menawa aku nyrengeni Jarot sing kladuk nakal iku mbokne. Halah. Aja kakehan alasan, Pak. Temon ya tetep temon. Samubarange kudu dibedakake karo Jarot anake dhewe. Yen perlu temon dikon lunga saka omah kene. Ujare Mbah Putri ketus. Ing sawijining dina, Mbah Kakung lan Mbah Putri menyang kutha numpak bendi. Sing ana ngomah mung temon lan Jarot. Awit rewange loro lagi tilik wong tuane ing desa Karang Lampir. Nalika weruh, temon lagi makane sapi ing kandang, Jarot nyedaki karo briga-brigi. Hei temon, wis jam 10 kok lagi makane sapi? Dasar bocah keset. Aku lagi wae mulih ngarit Gus Jarot. Saiki golek suket angel, mergo mangsane ketiga. Wangsulane temon karo terus nyambut gawe. Ah, kakean alesan. Pokoke kuwi-kuwi bocah ora urus. Dupeh dikasih bapak. Celatune Jarot karo nendang kenjang isi suket. Lulu, sukete aja dirak-arik to Gus Jarot. Golek suket saiki ki angel. Yen nganti aku ora leh suket, sapi lan kebone rak sida kapiran. Temon sedih. Suket sing morak-marik banjur diklumpukake lan diwadahi krenjang maneh. Keparat. Kowe wani karo aku ya? Ayo maju tak ladeni. Bocah bajang sing rupane elek kaya kowe kuwi, apa sing kok ndelake? Jarot metenteng malang kerik. Suket kang wis diklumpukake temon diurat-arit maneh nganti temon nangis. Tanpa duwe rasa welas, temon banjur dikampleng banter nganti glangsaran. Aja kaya ngono kuwi, Gus Jarot. Salahku ki apa kok kerep disia-sia? Temon karo srikutan ngelapi luwe. Mundur-mundur nanging isih dibledhek Jarot. Aku ora seneng kowe. Mula kowe kudu minggat saka kene. Pangucape Jarot karo nendang wetange temon. Temon tiba ngeblak. Nalika arep krengkang-krengkang tangi, ditubruk Jarot maneh. Wusanane bocah loro gelut uleng nganti sandangane kabeh
kebak tletong. Bareng ngono rame-rame, Pak Karyo tonggo cedak enggal-enggal misah. Bengine temon minggat, Mbah Kakung bingung anggone golei. Senadyan wis takon mrono mrene, ora ana sing ngerti. Saking sedihe, Mbah Kakung ora kerso dahar lan kurang sare. Omah sak isine dadi kaget. Bareng esuke, Mbah Kakung wis ora ana kamare. Jarot lan biunge, senadyan anggone goleki tekan ngendi-endi, uga ora bisa nemokake. Ilange temon, njalari Mbah Kakung, kelangan gedhen. Mula kesenengane nenepi dadi kambuh maneh. Saklungane saka ngomah banjur nenepi ing guwa. Tilas pertapane Joko Tingkir biyen kae. Pak, aja banget-banget sedih mikirke aku. Uripku saiki wis kepenak kok. Ing malam kapat anggone tapa brata dumadakan krungu swara tanpa rupa. Nalika aku lunga saka ngomahmu, sebab tansah disiya-siya dening jarot anakmu, aku banjur lara ati. Tapa brata ana satengahe ngalas. Nanging aku malah dimangsa mancan gembong, Pak. Rada sauntara sukmaku klamberangan. Kang Wusana bisa ketemu sukmane biyungku kang pisah tetaunan. Luweh becik saiki mulia ya, Pak. Mesakake anak bojomu. Welengku, anakmu Jarot gulawentan sing becik. Karben ing tembe dadi wong utama sing bisa mikul dhuwur mendem jero. Sawise swara tanpa rupa mau ilang, Mbah Kakung jenggelek kaya wong nglilir saka anggone turu. Banjur delek-delek suwe. Ora lidok yen kuwi suarane bocah bajang anake Pupon. Tekan ngomah anak bojone dirangkul kenceng karo ditangisi. Nganti pirang-pirang dina, Mbah Kakung duwel ana kamare aras-arasen metu. Saben bengi ngimpi ketemu temon. Bocah bajang sing kleyang kabur kanginan. Temon, kok kaning kaya temen nasibmu tongger? Apuranen lupute anak bojoku yo ngger. Tangise ing batin. Sabanjure Jarot digula wentah luweh temen. Mbah Putri uga sadar. Yen gula wentah anak kuwi ora kena mertanggung. Apa maneh yen tansah diwujo. Bareng Jarot umur 10 tahun, duwe adi wadon dijenengake Ratri. Jarot marang adine banget gemati. Bareng diwasane, Jarot dipek mantu Bupati Lamongan. Dene Ratri dipek bojo Residen Bojonegoro. Nalika bapak yuswa 15 taun, bapak sedo. Banjur let setaun disusul Mbah Putri.